Dewa ngurmati jemedhuling merapat kawan catur Kyai Semar Badranaya. Nala garing Kyai Lurah Petruk kantong bolong Semawana Bagong. Ulun-ulunan genya samya mampat. Ulun lebet ning tlatah Tirta Kencana.
minallahi wa barakatuh. Nggih. Slamet Kang Gareng, slamet. Slamet Gong. Sehat Kang Pedro. Ya. Alhamdulillah. Nuhuni dawuh saking bapak-bapak panitia wonten ing Dukuh Alit. Juwana mriki wis matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, bot-botipun kula nampi jejibahan supados atur panglipur dhateng para sutresna budaya ing mriki. Ngalah berkah. Ngempek yom dhateng ketrimahipun para leluhur-leluhur kula ingkang sumaripun wonten ing mriki. Dina becik ingkang wus pinilih. Wah. Petruk uran-uran dandang gula. Ayo. Wah, jan. Biasane ya kanca-kanca wiwit sore mau tabuhane sigrak. Geni. Ya. Wah, sound sisteme ya hebat. Ayo, wah jan. Para warga gelar upacara bersih desa bentaune lestari budayaku ringgit purwa seni tradisi mogya antuk nugrah tentrem gesangipun murah sandang kalawan pangan antuk berkah saking Gusti Maha Adil bagya mulya raharja. Wah Petruk uran-uran dandang gula bersih desa. Ayo aku ya apa dandang gula perangkat desa. Oh ayo desa iki Pak Lurah nyontoni nindakake kewajiban desa carik dadi penulis iya dasmu nesuwe nasono gayake Pak Bayan perintah dawuh yen Pak Mudin ndongani wong mati jaga baya mrih aman jaga tirtanipun andum banyu kang warata kami tuwa pengayom sagung prodase RT RW nunggal diagem cengkoke digawe-gawe kene cah isae ya kan ya matur sembah nuwun jan panci tabuh jam 2 jam 1 jam 1 terus oh jam 1 aman terkendali wah ya tertib iki jame dengaran ayo wong dasare mau lekase ya risik ayo wah sore wis meruntus e ayo wah durung kita jejere wis meruntus e ayo ya nut jaman kelakone matur sembah nuwun ing atase wong sak awake dhewe ya Kang parandene kang ketiban sampur suwenana nduka talit juwana pati mriki weh matur sembah nuwun kala wau iki kula nampi dawuh saking pini sepuh mriki Mas menawi ngringgit wonten mriki menika kedah ngedalaken ada-ada obong dupa ya terus ya aku ngangsu kang ora obong dupa ingkang kados pundi lah dicontoni mula iki mau ya tak tokke belalai awan mau ya karo adimu ya ditokke oh iya wah jan Kyai gatek ning wayang ya Pak sing lenggah wiwit awan mau lho sing ngagem rasukan putih ora kleru ayo mau yo anu ngunduti lagu apa mau Dendang Semarang oh ayo ya diaturake memang yo Kyai budaya kok ayo Dendang Semarang Truk oh ayo yo
nanjake penggironge. Oh. Penggironge ana sapa wae? Ana Pak Jalimpong karo Pak Panut. Wah ya wah iki. Iya wah wis ana Nawala. Wah wis komburi kelir terus. Diwaca sik, Truk. Ha iya, diwaca sik. Wah wis rokok Surya. Ha iya, heeh. Saking Putra Petir. Waduh. Inggih nyuwun gending Kutut Manggung. Inggih kalian Langgam Ula Tampar. Inggih. Saking Mbah Mimir. Leres nggih Mbah Mimir nggih. Inggih matur sembah nuwun eleh. Kok ya dadak repot-repot ya, Truk. Ha iya. Maringi apa? Maringi rokok gudang garam Surya. Sak slop. Matur nuwun. Ayo. Iki mau sulane Le Nyaron didum. Le Nyaron seneng to rokok, seneng. Tuku. Iya, engko ya diudut bareng-bareng ning nggon ngebisan. Oh. Kamu kok bisa AC iki? Oh, AC to. Iya. Bisa AC kok udut iki ya. Nggih. Ya dipinangkani. Sadurunge Kutut Manggung Dendang Semarang. Mbae sing lenggah wiwit awan mau kudu diaturi. Ya. Yo, Pak Jalimpong. Bawane Sinom. Ya. Monggo derek. Kula derek Sinom ya kena. Gandang gula ya kena. Monggo Pak Jalimpong. Ya. Memalismu kanggo jiwat. Aku awan mau yo nyaring-nyaring anu ngendikane piyai kene. Wah ya ben ana piyai kene iki mindhet ning wayang itu. Wah ya. Pokoke piyai kene iki nek dalang idolane iku yo panjenenganipun Bapak Haji Anom Surata. Terus sing generasi nom-nomen sing sak kakang awake dhewe yo Pak Mujilik saka Kurung Ceper, Om Tantut Sutanto. Wah ya, iya. Suangarane yo hebat yo, Kung. Iya, iya. Wah. Wis awake dhewe nek ketang telake kaya arep jebol-jebol ya. Ora apa-apa ya, Truk. Ora apa-apa. Sembene iso. Oh iya. Iya, mangga. Agawe ru citing gawe menika Sinom Cengkok Grandel ingkang dipun aturaken dumateng kadang kula Raka Mas Jalimpong. Menika saking karewitan Madya Laras. Monggo Mas Jalimpong, ya yuk. Rara apa Kang si nedya metet cilik gedhe arum metet bening gedhe arum kok metet cilik sing cilik nggon aku ya upamamu duta hayang rukmi ngaren kowe ora obong karo operator ison ora aman malam ini aman wah ngantek aku di Yupere samping iki wis ketar-ketar ya gantian. Ayo. Ayo. Ayo, engko nek ngantek sepule. Ora bakoh kok. Cah mau kowe. Mangga. Mangga, yo. Tamtu tak tu. Ibarat wong numpak prau ngrungokke
Sinem grandel. Ngombene teh. Le gawe teh anang. Pahit. Ora iki wong senengane ora nglegake wong. Wah, enak kok. Enak nanda. Ayo. Lumampah tanpa ning madyaning ning madyaning jolo temah kunjing anggenjo pagulingan matur sembah nuwun bawanipun Sinom Cengkok Grandel. Monggo dipun lajengaken Dendang Semarang saking Buka Celuk. Monggo Ibu Srimati salah setunggal. Monggo sinten nderek. Yuk. Yuk. Yo, senggane Mas. Ketan kali ulon apa sediane kelakon. Dilanjut. Siapa bisa Waduh. Matur sembah nuwun Dendang Semarang. Wah. Iya le ngendang pakmu cilik Nardi. Ayo Om Nyedit. Wah. Ayo karam yo. Uyuh mau katon ya, Tru. Ayo. Nek tanganan iki sak cek-ceke mesti kok pliket-pliket. Ayo. Kuwi durung aku. Aku ki yo pliket. Pliket. Ayo.
iya. Wah, sak sedulur ki sak trah ki kendangane paling elek dhewe aku e. Ayo iya ngrumangsani. Ya pancen kudu ngrumangsani wong duwe apa-apa ki duwe kabisan dhewe-dhewe, duwe pepetingan dhewe-dhewe terus. Wah, ya ora kena dimerekke ya ayo. Matur nuwun wis diberkahi karo Pakmu cilik weh. Ya, piyayi nek demenake jan. Piyaine disiplin terus ya tanggung jawab terus. Wah ya, terus ya meneng, anteng. Oh ya, wong nek mok katon ki racak ki luruh kok terus anteng-anteng. Ning nek wis tandang gawe ning panggung, wo. Kaya kowe kuwi yo. Mok katon ki gleleng dhewe ternyata aku. Ha ya. Paling gleleng dhewe paling petok dhewe. Ha iya. Sebenarnya gleleng sik. Wah iya. Yo, iki ana kutut manggung, dijujuk wae ora usah nganggo bawa. Nah, sore-sore. Nah, ya. Ya ora usah wancine. Ora usah nganggo bawa, ndak suwe. Nah, ya, Ya buane ora metu suarane. Oh. Monggo sinten? Ayo, Dik Ratih. Dik Ratih ya. Ya. Sama apa menyuruh? Hah? Menyuruh. Ayo. Menyuruh. Oh nggih Ndara, menyuruh nggih. Nggih, menyuruh. Wah, bojo kuwi kan. Kaya. Utek nggone menyuruh. Ah nggih Ndara. Ayo. Yo, Dik Ratih ya, Dik Ratih. Nggih, langsung dijujuk rasa nganggo bawa. Ayo. Sore. Ya, dindingane Mas Aksel. Wah. Ah. Wah, cetok Candra Luwita kuwi. Ayo. Ya, monggo Dik Ratih yo alan-alan yo. Ya. Minangkani pundutan terus. Oh ya, monggo yuk. Yo, senggane Mas. Gerong loro ngebaki jagat ya, Truk. Iya, Monggo. Dembong terus manggut. Bojoku. Sayangku. Ya. Ben. Yuk. Ben. Manuk Tutute Mas. untung. Dibaleni sik. Tutute Mas untung. Halah cilik. Ngalah tonton. Mulih dhewe aku. Yuk, baleni Nduk. Ya, yang apa yuk? Iya. Yuk. Kutute Mas untung cilik. Putri Seniwati sing kakung seniman hebat. Bejane untung.
garwane ya ayu, pinter golek duit. Nah, yo, terus ki, Nduk. Pakan Tutute wonten dipakani sak manduk. Kon dhuwur, Nduk. Babase kudu nyempleng, Mas. Yo. Matur sembah nuwun. Inggih menika utut manggung sampun dipun aturaken minangkani saking Mbah Mimir sampun paring rokok gudang garam Surya. Nggih matur sembah nuwun yo. Walang kekek iki mau ana pundutan. Yo. Walang kekek. Wah, suwe ora metu to. Ayo. Oh, gawe pong oke. Sapa sing keparing nyekarya ana, Nduk? Tata ana Bu Suyatmi ana Bu Anik ana Bu Winanti ya. Yo bareng-bareng. Ayo. Ayo. Oh. Saka buka celuk apa langsung? Enggak, Bro. Oh. Gawe pong. Oh ya, oke.
saka Jaipong. Oh. Ngono kae to. Nganggo intro sing ngono kae to. Oh, yo. Kelingan Mas Yono. Oke, yo. Truk suarane hebat. Yo, genti Mas Untung. Anu, Mas Ganes. Engko diurutke no, diurutke sik. Yo, Mas Untung. Dik Untung ya, Dik. Untung Santika Aji. Waduh. Ayo ya Le. Jan. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang jos bocahe meneng anteng to yo pinter yo bagus
Rimpen. Garwane ya setia karo sing kakung. Waduh saiki Rimpen. diparingi ganjaran karo Gusti, diwenehi anugrah putra mijil kakung. Wah. Ayo bejo-bejane wong ki nek anak mbarep ki nek lanang ki kowe. Nah, bener to kowe anakku lanang kowe ya lanang. Iya. Pokoke kowe iki pokoke kudu nunggak semi karo panjenengane ingsun. Iya. Ha iya. Wah. Oh iki. Yo, Ganes, Mas. Ganes. Oh, yo Le, Ganes, yo. Iya. Yo, wah iya dalang hebat saka Kidul Parangkusumo. Ayo. Yo Le. Nah, wah iki yo. Angel ke iki takon mayang awan wayangane yo bergias. Ayo yo. Angel dinumbas yo. tan kena numbas harto Mas Ganes Risang Hasta kuwi daleme saka Wonosari Gunung Kidul menika putranipun almarhum Ki Sutono Hadi Sugito. Trah dalang ayo. Ayo. Lambene wedhus. Ayo. Ya. Yo sinten Dik Ratih napa Dik Tata napa nek Bu Anik pilek nggih. Ayo. Sinten mau Mbak Tutik sampun Mbak Tata. Ya, Mbak. Wis palak kakek kok ya. Nah, Mbak. Bu Suyatmi nggih sampun. Mbak Win. Oh iya Mbak Win. Oh iya. Hasil iki Mbak Win iki arep tak kondang dulu. Iya. Iya. Mbak Win. Oh, oke Mbak Win ya. Ayo. Monggo Mbak Win, lenggah mawon, lenggah. Jeneng kula. Yuk. Oh. Barang iki jan. Ya, lek kepeluk ayo. Monggo.
Yo. Oh. Iki ana sing burung diaturke apa tombo kangen ya kuwi pelok apa slendro kuwi Mas Untung pelok 6 oh pelok 6 ya disuwukke sik ae jeneng gulane ayo yuk oh Nggih, matur nuwun langgam jenang gula sampun dipun aturaken laras pelok barang. Ha iya Mbak Winanti ki ya temonjo wis wantene. Ha iya. Adimu Ratih kuwi ya gending. Ya gending apa wae ya ora balekke. Ha iya. Saya meneh nduk Tata kuwi ya bocah pendidikan dasare ya isih tedak turun trah pedalangan. Tata kuwi ha iya trah saka Karang Talun. Bae Tata ki Adeni roh campur perang. Wah ya. Dirisane mau cengkoke mbae Tata kuwi mau. Ha ya. Mbah Tikno Karang Talun kuwi. Keperane. Tata ajar main ora to, Nduk? Ora, weh. Nek sing iso mayang kuwi bulik apa budhe ya? Budhe nggih. Oh ya budine kuwi kuwi ya dalang putri. Wah, Mbah Tikno kuwi adeni roh campur perang Sri Harjuna sasra lawan ngono ki sapike raja jaman biyen ayo. Yo tombo kangen ya. Tombo kangen ya. Yo kaya apa? Yo tang tumpang Mas Jiono. Ya, yuk monggo. Monggo sinten ingkang wonten Ibu Hormati.
matur sembah nuwun lelagon tangga kangen sampun dipun aturaken minangkani pundutan saking keluarga ing Dukut Alit mriki. Nggih matur sembah nuwun. Datan kata lumpen matur sembah nuwun kalian kadang sound system ingkang saking mriki sampun nyawisi kagem buangan gawi matur sembah nuwun. Kanca-kanca gruson saking Pati mriki sampun paring panyengkuyung dhateng kula sak kanca rombongan. Miwah datan kata lumpen kalian panjenenganipun bapak-bapak panitia sedayanipun mugi sedaya acara dalu menika saged binerkan dening Gusti ingkang murbeng dumadi. Ayo ya. Kang Gareng, nggih, yo wis panci jam 2. Nutuk kenakon, kudu jangkep yo. Swendara, yo Swendara, yo Swendara.